niku sing nyebabke perputeraning dhuwit sing dienggo judi online saben-saben taune niku ngantos numpuk dadi 600 triliun coba mang bayangke 600 triliun niku nek diengge ngaspal dalan teng Karangkadempel kandele niku 20 cm menenten 600 triliun cobi mang penggalih nggo nyukupi kebutuhan diparingi dhuwit ora nggo swadaya masyarakat ora nggo nguripi kawula malah ming dienggo ngeslot niku kula ya melu mikir arep kula niki ming wong desa arep kula ngrumangsani nek kula niki ming Panakawan niku sing sepisan ping pindhone sing marake kula ngrantes sing dodolanan judi online niku mboten ming anak kula tokol niki niku mboten nika Nayaka Prajanegara Ngastina niku ya dhokeh sing ngeslot malah nuwun sewu lho niki mboten kok kula ngarani mbok menawa sampean diantara sampean kekalih niki ya enten sing ngeslot aku Kyai lah rak tenan to aku mburu skater kaya ngoten niku larangane ngagama dipenging kalih negara lah kok sampean nekat wah pendak-pendak pasewakan ki sing dirembuk ming marake nglangut mula kanggo cegalek aku ya nindakke sing kaya ngono kuwi mboten angsal kaya ngoten niku dadi bangun